Wabarakatuh. Monggo kita mulai ngaji dalu niki kelawan hadiah Fatihah. Dumateng Kanjeng Nabi, para wali-wali Gusti Allah, Mbah Hasyim Asy'ari, lan guru-guru kita. Kemudian napa ingkang kita ngaji niki saged beto lan dados wasilah istiqomah, manfaat lan barokah ilmu fitini wa dunya hatal akhirah. Ala niyatina sholihah wa ala mana wa salafus sholih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Mu'allif hadzal kitab Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Idris Kamali wa Mbah Fakhruddin Mannan wa jami' asadina wa mu'allimina wa jami'an alaihi ajma'in. Madana wa madadi nafa'ana Allah bi 'ulumihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisu tawi adab kang nomor 6. Jadi kita sudah masuk ke adab ke-6 dari 12 adab. Bagaimana cara kita hormat teng gurune awake dhewe. Nah, ini adab ke-6. Iku ayyatasabbara yen to merdi-merdi sabar sapa muta'allim. Jadi adab ke-6 adalah ayyatasabbar. Ayyatasabbar niku ikut wazan tafa'ala ya tafa'alu. Ya, kalau sabar itu kan sobaro yasbiru, ya. Sobaro yasbiru. Salam. Ya. Jadi ayyatasabara itu adalah berusaha untuk sabar. Jadi sakjane gak cocok, tapi piyamri iso sabar. Nah, itu namanya yatasabbar. Ya tafa'al, ya. Yento merti-merti sabar sapa muta'allim ala jafwatin ing atase wangkot. Tasduru kang metu apa jafwah minas syekhi saking guru, ya. Jadi misalkan kok sampean diseneni karo gurune, ya, disentak karo gurune, digepuk karo gurune krana nglakoni salah, nah itu harus yatasabbar. Jadi berusaha untuk sabar, ya. Jadi panggah nopo kudu tetap seperti yang kemarin itu, ya. Jadi ayyang dzura ila syekh bi ainil ijlal wa ta'zim. Dalam kondisi apapun masih tau dhewe kuwi gak cocok karo sing jenenge guru, ya tetap takzim teng guru. Makanya bahasanya ayyatasabara bukan ayasbira. Lah ayasbira itu kan sabar, tapi kalau ayyatasabbar tuh berusaha terus-menerus untuk sabar, ya. Ausu'i khuluqihi utawa olone pakertine syekh. Atau kita menganggap guruku kayak ngene to, gak cocok aku. Lah itu harus sabar, ya. Jadi gak entuk kok langsung apa protes teng ajenge niku mboten asal, ya. Wala yasuddahu lan ora nyegah ing muta'allim apa zalika mengkono-mengkono jafwah ala jafwatin an mulazamatihi saking netepi ing syekh wa i'tiqadi kamalihi lan nekotaken sempurnane syekh. Jadi tidak boleh gur krana diseneni tok ibarate utawa awake dhewe gak cocok karo prilakune seorang guru niku ndadekne awake dhewe niku suudzon teng guru. Ya, ndadekne awake dhewe niku wani-wani teng guru, teng syekh. Niku karena itu bagian dari adab. Ya. Jadi ketika kita sudah memutuskan, ya, mengambil seorang guru, ya berarti harus ada konsekuensinya. Jadi masih ibaratnya diseneni, ya disentak, digepuk, ya wes tetap mboten angsal napa? Mboten angsal wani-wani teng seorang guru, ya.
Wa yata'awwala lan nakwili sapa muta'allim li af'alihi maring pira-pira penggaweane syekh. Ya. Jadi ono apa nggih? Mencari-cari alasan untuk wani teng guru niku mboten saged. Ya. Ya urusannya bukan masalah bisa atau tidak bisa, urusannya adab. Ya. Jadi niku secara adab niku padha karo gak duwe adab. Ya. Allati af'alihi yadharu kang pertelo apa annas sawaba sak temene kang bener iku khilafuha nulayani af'alihi ala ahsani takwilin ing ngatasé luweh bagus-baguse takwil. Ya. Jadi tidak boleh di situ kok ngereko-ngereko golek mencari alasan kangge wani-wani teng guru. Nah. Lah niki cara dibalik nih dalile pundi? Dalile nggih teng Al-Qur'an niku. Ketika Sayyidina Musa berguru kepada Sayyidina Khidir. Kan Sayyidina Musa kon manut, padahal kan gak cocok kan? Pertama, Sayyidina Khidir mau bolongi perahu. Kan gak cocok. Iki piye to? Kok mau nek perahu gak duwe salah, gak enek opo, gak enek angin, gak enek udan, mau kok dibolongi. Nah, itu tidak boleh protes. Tetap kon manut. Sayyidina Musa kan manut kali Sayyidina Khidir. Terus moro-moro mateni arek cilik. Ya. Nah, padahal itu kan nopo nggih? Secara syariat itu kan ya bertentangan toh sebenarnya kan. Tapi tetap nopo? Sayyidina Khidir itu memerintahkan kepada Sayyidina Musa kon taat karena sejak awal sudah ada perjanjian kalau Sayyidina Musa itu sebagai murid, Sayyidina Khidir sebagai syekh. Ya. Jadi ketika kita sudah memutuskan berguru kepada seseorang, ya wis, kudu trimo wis. Mbok ibarate gurune niku nglakoni perkara sing awake dhewe niku mboten cocok, ya tetep kudu manut. Jadi yang dikedepankan adalah taatnya. Jadi taat dulu, ya. Masih atau mriku ada sesuatu yang kita itu kurang cocok. Ya. Tuh. Wa idza jafahu lan ari kalane ngasari ing muta'allim sapa asy-syaikhu guru ibtada'a mongko ngawiti sapa muta'allim huwa ya muta'allim bil i'tidhari kelawan jaluk sepuro. Jadi ketika seorang guru ya, ngasari gawe kasar teng murite, yang pertama jaluk ngapura itu muridnya, bukan gurunya. Ini kan nggak sesuai dengan HAM misalkan saiki. Ini kan melanggar HAM. Ini urusannya bukan masalah HAM. Urusannya adalah hubungan antara seorang guru sama murid gitu. Jadi memang haknya guru terhadap muridnya, kewajiban murid terhadap gurunya itu hormat gitu. Jadi dalam kondisi ketika antara seorang murid sama guru itu, ketika di situ kok seorang guru ngasari teng murite, sing njaluk sepuro itu adalah muridnya, ya. Tuh. Wa azhara lan nglahiraken sapa muta'allim azamba ing dosa lahu maring muta'allim. Wal atabalan celo alaihi ing atase muta'allim. Dan menganggap bahwa sing salah iku murite, ya. Jadi awake dhewe kudu duwe i'tiqad, oh sing salah aku, duduk guruku. Ya. Jadi moro-moro kok gurune awake dhewe nggawe kasar teng awake dhewe. Itu yang merasa bersalah kita. Oh, ternyata aku mungkin aku selama iki gak manut karo guru sehingga guru seorang guru itu kok ngerasi ning aku. Jadi yang introspeksi itu adalah muridnya, ya, muta'allim. Lah ini bagian dari adab. Jadi ketika seorang guru niku kok keras teng awake dhewe, nyeneni awake dhewe, itu yang introspeksi itu kita. Ya. Lah itu bagian dari adab. Sampean moro-moro diceluk karo kiai ini diseneni. Lah itu yang introspeksi kitanya. Oh, berarti aku selama ini nglakoni salah. Jadi bukan menyalahkan gurunya gitu loh. Ya. Lah itu bagian dari adab. Adabe awake dhewe teng guru niku. Jadi pokok enek salah apa wis dibalekne teng awake dhewe. Oh, berarti selama ini koyoke aku duwe salah. Oh, berarti selama ini ada sesuatu yang enggak beres dengan diri saya. Nah, itu bagian dari adab. Lek pengen awake dhewe duwe ilmu manfaat barokah. Tapi lek prinsipnya dhewe, wah ini kalau sesuai dengan undang-undang perlindungan anak, wah ini enggak cocok ini. Ya wis gak apa-apa melok kuwi. Lah awake dhewe iki masalahe melok
dawuh Mbah Hasyim Asy'ari, dan beliau ini mengatakan seperti ini berarti kan pengalaman kan. Beliau ini kan pengalaman pribadi yang dituliskan. Jadi wong kuwi lek kepengin ilmune manfaat barokah, menghasilkan adab yang luar biasa, ya manut karo aturan iki gitu. Lek manut karo aturan HAM, aturan undang-undang, ya wis bisa jadi sampean iso menggugat guru, sampean misalkan ditempeleng karo gurune. Ya iso ae digone pengadilan, iya kan? Ya pengadilan dinganu, ya. Tapi lek dhewe melok aturan iki lek trewes sampean guruku, ya wis mbok ape dipiyekne kal mayit ya, inda ghusilihi. Kaya mayit kanggene wong sing ngedusi. Jadi gurune awake dhewe kaya wong sing ngedusi mayit, awake dhewe mayite sebagai murid. Kira-kira ta wis, mayit kuwi masih yo digepuk karo sing ngedusi protes apa ora? Ya kan menenge to dibolak-balik, ibaratnya seperti itu. Itu adalah murid yang sebenarnya. Jadi lek dhewe dadi bener-bener murid, ya wis kayak mayit wis jenengan apane monggo kersa pun sing penting kula angsal ridhone jenengan. Ya. Guru sing bener-bener guru ya. Nah, ini kan sejak awal sudah dijelaskan toh. Loh, saiki sampai kayak ngene loh, sampai aturan kayak ngene ini berarti kan guru dalam tanda kutip kan gitu toh. Guru khusus ya. Guru khusus. Karena aturannya sampai kayak ngene. Cara ibaratnya digepuki, dikeplaki tetep. Ya. Ya, kados lek jenengan mirengaken ceritane Mbah Syafaat. Mbah Syafaat itu sebelum mendirikan pondok teng Blok Agung itu. Lho kan iku wasilah kan apa? Arep digewepuki karo kiai ini kan mlayu teko jalan kan mondok teng jalan to. Mondok teng jalan sampai teko Blok Agung. Barokah apa krana manut? Ya saiki dadi pondok sakno gedine kuwi. Ya, coba beliau pada waktu itu protes terus dibawa ke HAM. Oh iya, dibawa ke pengadilan. Wah, ini kiai ini melanggar HAM. Oh, gak sido dadi pondok. Itu dadi kiai. Ya. Ada ceritane lek jenengan mirengaken Sayyid Abuya Sayyid Alwi Al-Maliki itu kan keras teng muridé niku keras. Jadi misalkan gak jamaah di jalan ini sampai tugel ya. Digepuki ya. Mari subuh gak melok wiritan, wah digepuki. Iku ceritane sinten W Abdillah Genteng niku, kan alumni mriko. Mriko niku Sayyid Alwi niku ana santri kok napa namine melanggar aturan-aturan teng pondok iku lek ngepuk iku sampai coklek. Lah iku kan lek ning kene kan iso ae digone pengadilan kan. Lah tapi ketika kita ikut aturan ini, ya wis manut. Wis pokok jenengan napa mawon wis sing penting kula angsal ridhone jenengan. Lah awake dhewe lek coba lek dadi murid kudu sampai derajat ngono kuwi lho. Ya. Ya. Tuh. Ya, yo balik teng awake dhewe masing-masing nggih. Pengiling damel kula nggih. Awake dhewe sedanten iki. Jadi kesalahannya kita kembalikan ke kita semua. Gurune dhewe gak salah. Ya. Fa inna dzalika mangko sak temene mengkono-mengkono ya ayata sabaron niku ya. Ketika kita mampu pada derajat seperti itu ya. Iku abqa luweh netepaken limawaddati syaikhihi maring welas asihe gurune muta'allim ala tauqifihi ing atase ngandhekakene muta'allim fima ing dalem perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma fadilatun utawi keutamaan ya. Jadi itu salah satu kunci agar kita mendapatkan ya sebuah keutamaan ridho dari seorang guru ya. Wa ala taubihihi lan ing atase meleh-melehaken muta'allim alama ing atase perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma naqisatun utawi kekurangan. Au ala kasalin utawa ing atase males aras-arasen ya tarihi kang ngenani apa kasal ing muta'allim ya. Jadi ya bisa jadi gurune awake dhewe keras niku ben awake dhewe iku gak aras-arasen, gak males, makane digepuki ya. Gepuki. Nah. Au ala taksirin utawa ing atase pepeko, yu'anihi kang ngrepotaken apa taksir ing muta'allim. Berarti bisa jadi oh berarti aku selama iki aras-arasen, males, makane digepuki karo gurune ya. Tuh kalau ikut konsep ini nggak apa-apa ya, tidak apa-apa ya. Au ghairi dzalika utawa sak liyane mengkono-mengkono mazkur mimma sanging perkara fi iqafihi ing dalem oleh ngandhekakene syekh alaihi ing atase muta'allim
wa taubihihi lan melehaken syekh wa irsyadihi lan oleh nuduhaken syekh wa islahihi lan oleh bagusaken syekh. Ibarat nopo? Ya. Ibarat sebuah produk gitu loh, ya. Emas itu sebelum menjadi perhiasan kan ya diantem isik to. Gitu. Produk itu kan sebelum menjadi produk kan ya harus melalui proses tuh. Ya. Wis ibarat lah sampean gawe lemari. Kan ya teko kayu, teko wit kan. Ya diketok sik wite. Mari ngono digergaji sik. Mari ngono wis pokok semacam-macam. Cara wong kan diantem isik to biar ini menjadi sebuah produk yang berharga. Nah, lek bahasane wayang ya kawah condro di muka lah. Iya kan? Kan diantem isik, diproses dulu sampai benar-benar menjadi produk. Jadi oleh gurunya awake dhewe keras ning awake dhewe itu karena beliau itu ingin kita ini tidak menjadi produk gagal kan gitu. Produk gagalan produk sing wayahe apa jenenge wayahe digergaji mlayu kan gitu kan. Wayahe digergaji mlayu, wayahe masuk produksi malah hilang. Lah ini kan nanti akhirnya menjadi produk gagal. Dadi gak dadi ya, diarani dadi ora dadi, diarani gak dadi kok ya tau melok produknya gitu loh. Ya. Akhirnya apa? Dadi produk mogol, ya. Mateng gak mateng, mentah gak mentah, ya. Ya. Ibaratnya gitu. Ya kayak sego enak dipangan kan ya kudune ya digendhok sik kan gitu kan. Ya sama. Kita mencari ilmu itu juga sama. Prosesnya itu kaya awake dhewe nggae sego goreng lah, digoreng kan kepanasan tuh, ya. Ibaratnya seperti itu, ya. Wa ya'uddalan nyawisaken. Wa ya'uddalan nyawisaken sapa muta'allim zalika ing mengkono-mengkono mimma fi iqafihi wa tawbihihi minasy-syaikhi sanging guru min ni'amillahi ta'ala sanging pira-pira nikmate Gusti Allah taala bi'tina isyaikhi kelawan oleh perhatiane guru bihi kelawan muta'allim. Justru ketika seorang guru niku ya sithik-sithik nyeneni awake dhewe, sithik-sithik ngomongi awake dhewe ya, ketika kita berbuat salah itu dinasehati, itu menunjukkan perhatian beliau kan gitu. Ya. Is kayak wong tuane awake dhewe lah, terutama ibu kan cerewet tuh kadang-kadang gitu. Nah, adanya cerewet itu kan berarti menunjukkan kalau beliau itu adalah orang yang perhatian kan gitu. Lah lek wong liya, lek dhewe punya apa dijiar nih gitu. Kalau dijiarnya berarti kan tidak ada perhatian sama sekali gitu. Ya. Berarti guru niku nyeneni awake dhewe nganu keras tengah berarti beliau itu sangat perhatian ke kita, ya. Sidik-sidik diomongi, berarti oh perhatian banget gitu. Nah, jadi sing didelok niku napa? Kebaikannya, bukan waktu diseneni niku gitu. Wa nazrihi lan ingaline syekh ilaihi maring muta'allim. Ya. Jadi sing didelok niku apike. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono wa yu'addu dzalika wa ya'udda dzalika iku amyalu luweh nyondonga iku amyalul qalbi iku amyalun luweh nyondongaken li qalbi syekhi maring atine guru ya wa ab'asulan luweh nangeaken alal i'tina ing atase perhatian bi masalihihi kelawan kebaikane muta'allim. Jadi ketika guru kita itu bersikap seperti itu justru beliau itu saking nopo, saking welas asihe teng awake dhewe. Makane sithik-sithik diomongi, sithik-sithik diseneni ya. Nglakoni salah ya digepuki, ya berarti ku perhatian gitu. Wa idza auqafahu lan arikalane ngandhekaken ing muta'allim sapa asy-syaikhus syekh ala daqiqatin ing atase perkara kang lembut min adabin saking adab au naqisatin utawa kekurangan sodarot kang metu apa naqisatin minhu saking muta'allim kana ana sapa muta'allim iku ya'rifuha weruh sapa muta'allim ing daqiqatin min adabin min qablu saking sadurunge auqafahu fala yudhiru mongko aja mertelaaken sapa muta'allim annahu sak temene muta'allim ku kana ana sapa muta'allim iku arifan wong kang weruh biha kelawan daqiqatin
Wa ghafalalan lali sapa muta'allim anha saking dakikotin. Bal yaskuru bali bersyukur sapa muta'allim asy-syekh ing syekh ala ifadatihi ing atase aweh faedah syekh zalika ing mengkono-mengkono dakikotin ya min adabin wa tinaihi lan perhatiane syekh bi amrihi kelawan urusane muta'allim. Ya, jadi sampai pada derajat misalkan gurune awake dhewe ngajari adab iki. Dilala sing melanggar niku malah gurune. Lah itu tetap tidak boleh menyalahkan seorang guru. Jadi tetap kon ndelok apik panggan. Ya, tetap kon husnudzon teng seorang guru. Iki piye to guru ngongkon ngene tapi kok malah nglakoni. Nah, itu biasanya kan kita terjebak seperti itu kan. Nah, kalau kita ikut yang diajarkan oleh Mbah Hasyim Asy'ari justru sebaliknya. Jadi walaupun seandainya kita tahu bahwa beliau itu melanggar, ya, melanggar dalam tanda kutip apa yang beliau ajarkan ke kita yang kita lihat adalah beliau sedang mengajarkan sesuatu kepada kita. Jadi yang kita itu bersyukur, alhamdulillah beliau kok ngajari aku dhisik lek perkara iki gak bener gitu. Walaupun beliau sendiri melakukan. Jadi sing didelok iku ajaran adab yang pernah diberikan kepada kita, bukan apa yang dilakukan oleh guru kita. Gitu loh. Sampai derajatnya loh sampai kayak ngono. Kon husnudzon ning guru iku sampai kayak ngono. Jadi fokusnya adalah di adab yang pernah diajarkan, bukan apa yang beliau lakukan. Ya. Jadi kudu sampai ngono kuwi. Angel iki. Angel terwabot ya. Fa in kana mengko lamun ana iku lahu keduwene muta'allim fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono dakikatin min adabin apa uzrun alasan. Wa kana lan ana apa i'lamu syekhi merohakene syekh bihi kelawan uzrun iku aslaha luwe bagus fala ba'sa mengko ora ana bahaya iku maujud. Wa illa lamun ora fa in kana lahu tarakahu mengko ninggal sapa muta'allim ing ya'lamu syekhi illa ayyatarattaba kecuali yen to timbul ala tarki bayanil uzri ngatasi ninggalaken penjelasane alasan apa mafsadatun kerusakan kaya ta'ayyanu mengko dadi wajib apa i'lamuhu meruhakene syekh ing uzur. Wasabi'u tawi adab kang nomor 7. Wah niki sing ke-6 niki abot niki urusane ya. Kita itu harus bertindak lah. Intinya sing nomor 6 iki mbok awake dhewe dipiyek nih mawon kalih seorang guru niku kudu husnudzon. Kudu tetap berbaik sangka terhadap guru kita. Iki termasuk adab sing abot nomor 6 niki. Nah, makanya bahasanya adalah pembukaannya kan harus jelas ayyata sabbaro. Jadi merdi sabar. Jadi berusaha untuk sabar, bukan ayasbiro. Le ayasbiro itu kon sabar. Tapi le ayyata sabbaro itu berusaha terus kon sabar karo tingkahe seorang guru. Ya sampai setingkat Nabi Musa man mboten lulus teng Sayyidina Khidir gara-gara akeh protes kan. Ya. Sampean niku nyapa to bolongi perahu. Perahu renek salah kok dibolongi. Sampeyan iki nyapa to mateni arek cilik. Protes kan. Nah, makanya sampai bahasanya di sini Mbah Hasyim Asy'ari ayyata sabbaro. Dadi saking napa? Saking angele husnudzon teng seorang guru, ya. Ya, jadi kudu panggah manut. Nggih. Wasabi'u tawi adab kang nomor 7. Nah, jadi tambah mendur tambah angel iki. Wasabi'u tawi adab kang nomor 7 iku alla yadkhula yen ta ora manjing sapa muta'allim ala syekhi ing atase guru fi ghairil majlisi ing dalam sakliyane majlis ya pelungguhan pengajian al-ami kang umum illa bisti'dzanin kecuali kelawan jaluk izin. Coba. Ayo tambah mendur tambah abot iki. Tidak boleh ikut dalam sebuah kajian orang lain tanpa seizin beliau. Coba. Ya. Jadi ada misalkan wes untuk seorang guru apa ngaji ning diae selain beliau itu harus izin. Nah, berarti ini menunjukkan oh berarti ini khusus ini. Berarti dari awal mulai 1 2 3 4 5 6. Oh ya ini berarti bukan
apa ya? Bukan ajaran sing sederhana gitu. Dan bukan guru yang selama ini kita kenal. Tetapi ini guru khusus ya, guru sing berkaitan dengan guru zahir, guru batin. Karena nyatane faktane kan yo gak enak to. Lho faktane lek dhewe sekolah gurune akeh. Pelajarane akeh, gurune akeh kan gitu. Dan tidak perlu izin kan? Ya apa belajar rono ya karepmu apa. Nah, kalau ini ya, teori ini ya, ketika kita memiliki seorang guru, syekh, iku lek awake dhewe ngaji di tempat lain harus seizin beliau. Syekh kula nyuwun izin badhe ngaji teng majelis syekh mriku. Kula nyuwun izin badhe ngaji teng majelis syekh niki. Nah, itu harus izin. Ini adab ini, ya. Adab illa bisti'dzanin. Ya. Jadi Allah yadkhula ya, tidak masuk dalam sebuah pengajian lain selain beliau kecuali atas seizin beliau. Berarti benar-benar guru dan benar-benar murid ya. Nah, ini sawaun iku padha uga kana utawi ana sapa asy-syekh syekh iku wahdahu halis wijine syekh. Au kana utawa ana iku ma'ahu sartane syekh sapa ghairuhu ya. Sak liyane syekh. Fa in istadzana mengko lamun njaluk izin sapa muta'allim bihaitsu ya'lamu kelawan sekirane ngaweruhi sapa asy-syekh syekh. Walam ya'zan lan orang ngizini sapa syekh lahu maring muta'allim ing sorofa mengko bubaran sapa muta'allim. Ketika ternyata kita minta izin, syekh, wahai guru, kula badhe ngaji teng mriku. Pripun? Oh, ora usah le. Ngaji kene ora usah ngaji ning kono. Ya wis, kudu manut. Ya, harus taat ya. Bahkan apa? Wala yukarrir lan aja mbaleni sapa muta'allim al istidzana ing njaluk izin. Wis gak usah dibaline. Dadi wah, kae kan apik pengajiane. Kae kan apik pengajiane. Kok gak entuk? Nah, jajal sesuk tak njaluk izin meneh. Lah itu tidak boleh. Jadi sekali tidak dapat izin di awal, ya sudah selamanya. Oh, tambah abot iki. Iki luwih abot daripada sing mau. Ya. Ya. Jadi apa? Jadi cara ibaratnya awake dhewe iku kon gawe kacamata kuda wis. Ya. Udah kacamata kuda sing sampean ndelok dokar kan enek-enekane to dokar iki kan. Jadi wis gak usah noleh kanan kiri wis. Jadi sekali melihat ke depan ya sudah, fokus ya. Fokus benar-benar ngaji di beliau sampai titik terakhir ya. Jadi gak entuk pindah guru ya atau ikut guru yang lain tanpa seizin beliau ya. Ketika tidak diizinkan ya sudah ya. Tapi ketika beliau mengizinkan tidak apa-apa ya. Tuh. Ya berarti ini kan ya balik teng awal lah. Berarti ilmunya ilmu khusus, gurunya guru khusus, murid yang dimaksud muta'alim di sini muta'alim khusus. Lek awake dhewe di napa nggih? Diartikan secara hakikat napa sing Mbah Hasyim Asy'ari jelaskan iki. Karena ini kan ya apa ya? Kalau kita umumkan ya, kalau kita umumkan untuk yang kasus-kasus ini kian ini tidak sesuai dengan fakta kan. Tidak sesuai dengan fakta yang ada di proses belajar mengajar. Teng sekolahan khususnya lah. Ya. Berarti niki nggih syekh, nggih bener-bener syekh. Jadi syekh murabbir ruh lah. Sing didik roya dhewe. Ya. Jadi mbok sampai mati yo ikut sama beliau gitu. Sing bener-bener syekh. Wa in syakalan lamun mamang sapa muta'allim fi ilmi syekh ing dalem ruwe syekh bihi kelawan muta'allim fala yazidu mangko aja nambahi sapa muta'allim fil istidzani ing dalem jaluk izin fauqa salasi marratin ing dalem sak dhuwure 3 ambalan ya. Jadi ketika di situ kok dia masih ragu, kok koyoke nganu to, beliau agak mengizinkan. Nah itu boleh minta izin lagi sampai maksimal 3 kali ya. Au salasi tarakotin utawa 3 ya ketukan lil babi maring lawang ya. Ya. Dan tata cara izinnya misalkan kita kok sowan teng daleme itu maksimal 3 kali ketukan.
Jadi lek ping telu kok beliau itu tidak muncul, ya sudah. Gak usah dipowokso bangga ngetuk Nah itu nulayani adab niki, ya. Jadi lek awake dhewe ngetuk pintu rumahnya beliau seorang syekh itu maksimal 3 kali ketukan. Jadi tok. Kalau 3 kali niku ternyata beliau tidak menjawab, ya sudah pulang dulu, ya. Nah ini sampai kados ngoten niku lho adabe. Wah, abot ya Pak. Pengen ilmu barokah manfaat itu abot ya. Ya, sampai urusan mengetuk pintu loh coba. Ngetuk pintune griyane syekh itu maksimal 3 kali. Waliyakun lan becik ana apa tarkul babi ngetuk pintu, ngetuk lawang iku khafifan ringan. Jadi gak entuk dok niku mboten rasa. Jadi ya secukupnya lah. Bi adabin kelawan adab. Wa bi adfaril asabi lan kelawan pira-pira kukune ya driji. Tsumma bil asabi nuli kelawan pira-pira driji qalilan kelawan sithik. Jadi mengetuk pintunya itu ya alon-alon. Sekirane piye amre beliau niku ya mendengar. Jadi gak koyok ngetuk pintune ya wong sing nesu lah. Wa idza adzina lan arikalane paring izin sapa syekh. Maka nulan ana sapa murid nggih. Dadi niki pakai jamak. Maka nulan ana sapa muta'allimun ya pira-pira wong kang belajar. Jadi ketika misalkan kok jenengan ya sowan teng daleme seorang syekh, seorang guru ya. Dan di situ berjamaah ya, bareng-bareng kali liyane. Iku jamaatan rombongan. Ketika kita sowan teng daleme seorang syekh, seorang guru, kok di situ rombongan nggih, bareng-bareng ya. Taqaddama mongko maju sapa afdaluhum luweh utamane jamaah. Wa asannuhum lan luweh tuwane jamaah fiddukhuli ing dalem manjing. Jadi ketika kita misalkan sampean bareng-bareng arek 10, maka di situ yang paling depan adalah ya sing paling utama atau yang paling tua ya sing mimpin niku. Ketika sowan. Fiddukhuli ing dalem manjing griyane syekh. Wassalamilan uluk salam alaihi ing atase syekh. Tsumma salaman uli uluk salam alaihi ing atase syekh sapa al afdalu wong kang luwe utama. Fal afdalu nuli wong kang luwih utama. Jadi urutannya adalah ya sing paling utama sik cara wong 10 niku sing paling apa ya? Sing paling luwih utama mungguhe syekh itu siapa? Murid sing endi? Sampai diatur loh ngeten iki ya. Jadi lek sowan bareng-bareng kuwi sing paling utama, mari ngono kelas bawahnya ngoten. Ya. Tuh, ya, itu bagian dari adab juga. Ya. Wa yadkhulu lan manjing sapa muta'allim ala syekh ing atase syekh ing atase guru kamilal hayati hale wong kang sempurna tingkae. Jadi ketika kita sudah bertemu dengan beliau ya, berhadapan dengan beliau, ini tuh harus dalam keadaan kamilal hayati. Jadi benar-benar dijogo, atine niku benar-benar dijogo. Ya. Kamilal hayah, adabe dijogo, atine dijogo. Jadi ketika kita berhadapan dengan beliau, sowan teng griyane syekh, berhadapan dengan beliau itu kamilul hayah. Coba kamil bahasane. Ya. Kamal itu kan sempurna kan? Jadi tingkah itu benar-benar sempurna. Wis gak ono macem-macem wis. Atine dijogo, sikape dijogo, adabe dijogo. Wis kita tambah mendur tambah abot ya adabe. Ya. Jadi kudu rada pikiran macem-macem wis. Wis tujuane gur takzim, hormat teng beliau, ya. Kan hanya itu, mutatahhirul badani. Tur suci badane. Ya, jadi wis udu wis adus, macak sing apik, macak sing necis. Jadi gak klambine gak mau ambu, wis pokok wangi lah.
ya mutatahhirul badan. Jadi wis adus lah inti. Wis adus, wis wangi, wis macak ya. Wasiyabi lan pakaiane. Nadzifahuma tegese bersih badan wasiyab. Ya. Ba'da ma yahtaju ing dalam sawise oleh butuh sapa muta'allim ilaihi maring ma min akhdhi dhafrin saking ngethoki kuku. Coba. Sampai urusan terkecil diperhatikan. Jadi ketika kita itu sowan di hadapan seorang syekh, kukune wis dikethoki apa urung? Kelambine wis diumbah apa urung? Ya. Jadi apa? Zahiran wa batinan itu benar-benar disiapkan gitu. Ya. Jadi adabe dijogo, awake resik, klambine resik, kukune ku gak ono sing dawa-dawa, gak ono sing reget, ya. Wa izalata, ya, wa izalati raihatin lan ilangi ambu karihatin kang sengit. Kae entuk mambu keringet niku mboten angsal. Pemene sampai mambu sengit sing teng mriku membuat beliau tidak nyaman, itu tidak boleh, ya. Jadi benar-benar hadirnya kita di hadapan beliau itu siap sekabehane. Ya. Secara jasadiah siap, secara ruhiyah siap. Loh ini kan berarti balik wale kan. Oh, mosok hormat ning guru sampai kayak gini. Ini berarti kan guru spesial kan ngoten. Ya. Wah, san kayak ketemu rojo, kayak ketemu presiden ya. Jadi kon bener-bener disiap nih. Iki padahal sowan tok lho niki. Sowan teng daleme beliau, ya. Allah. La siaman apa maneh? Idza qasada arikalane ngarepaken sapa muta'allim al ilma ing ilmu. Ya. Apalagi kalau tahu ketika kita hadir di hadapan beliau, ada wonten teng daleme beliau, beliau akan memberikan sebuah ilmu, ya, mengajari kita sebuah ilmu. Wah, itu harus benar-benar hadir, ya. Jadi menghadirkan tubuh kita, menghadirkan akal kita, hati kita, sampai roh kita itu benar-benar hadir di hadapan beliau. Makanya bahasanya apa? Kamilul hay'ah, ya. Jadi sempurna. Jadi kita itu benar-benar siap sempurna secara keseluruhan dan siap menerima apa yang beliau jelaskan nantinya, ya, yang berkaitan dengan ilmu. Ya. Fa innahu mongko sak temene ilmu iku majlisu zikrin, majlise zikir, wajtima'in lan perkumpulan, wa ibadatin lan ibadah. Karena ketika beliau mengajarkan sesuatu, di situ ada yang namanya majlis zikir, ada perkumpulan, dan di situ bernilai ibadah, ya. Itu loh. Sampai ngeten iki lho coba. Adabe iki lho. Gak enak iki awake dhewe golek ning ilmu umum dia wis gak nemu iki. Wah. Sekolahan digawe model ngene bubar sekolahan. Ya. Coba. Luar biasa Mas Ali. Insyaallah. Jadi apa ya? Ya spesial. Ini spesial luar biasa. Ya mesti ini ya NU bisa bertahan sampai sekarang ya, nih, barokahnya beliau juga kan. Nah, saya organisasi kan umurnya biasanya ya 10 tahun, 20 tahun. Ya guys, hampir 100 tahun, 1 abad kan. Ya itu lek sing direkne duduk wali kan nggak mungkin bisa bertahan sampai segitu. Bahkan terbesar, organisasi terbesar di dunia kan NU nih. Ya, organisasi Islam terbesar di dunia. Ya ndelok ini kan salah setunggal karomah Hasyim Asy'ari kan ya kitab nih gitu. Ini kan karomahnya beliau, ya. Karomah wali ini kan ilmunya kan. Karomah tertinggi seorang wali itu ya ilmu beliau. Lah salah satu nih ilmu nih Hasyim Asy'ari ini kan seperti yang ditulis niki. Lah beliau bisa menjelaskan sampai sedetail ini lek duduk wali kan mboten saged kok. Ya. Piye wong apa namanya? Ini kan teori-teori yang di situ gak umum gitu loh. Tidak umum tapi wah indah sekali loh. Ketika ini diterapkan dalam tatanan masyarakat kan indah sekali gitu loh. Bagaimana seorang murid bisa menghormati guru sampai pada derajat ini kan indah banget gitu loh. Nah,
Jadi beliau mengajarkan ke kita, awakmu iku lek sampean iku duwe guru, hormatmu ning guru iku sampai koyo ngene lho, Lek. Ya kan seperti itu. Ya kan indah banget itu. Lah lek duduk wali kan gak iso ngeten iki. Ya. Mbah Hasyim Asy'ari kan wali gede beliau itu. Makome mboten nate sepi sing ziarah sampai sekarang. Luar biasa. Ya. Insyaallah. Wa mata dakhala lan semangsane manjing sapa muta'allim ala syekh ing atase syekh fi ghairil majlisi ing dalem sakliyane majelis al-ami kang umum wa indahu lan iku ing dalem sandinge syekh man utawi wong ya tahaddasu kang omong-omongan sapa man ma'ahu sartane syekh fasakatu mongko meneng sapa syekh lan man anil hadisi saking ngomong au dakhala utawa manjing sapa muta'allim wa syekhu hale utawi syekh wa dau hale suwijine syekhu yusolli iku yusolli salat sinten syekh au yadhkura utawa zikir sinten syekh au yutali utawa belajar sapa syekh fataraka mongko ninggalaken sapa syekh dalika ing mengkono-mengkono yusolli au yadhkurunuku sakata mongko meneng sapa muta'allim ya wala yabduhu lan ora ngawiti sapa muta'allim ing syekh bil kalami kelawan guneman. Jadi ketika kita dalam sebuah majelis nggih, ternyata di situ guru kita itu sedang ngobrol dengan syekh yang lain misalkan, karena di situ hadir orang lain. Atau di situ apa? Ketika kita ngaji dengan beliau, tiba-tiba beliau sedang sholat. Atau beliau sedang membaca sesuatu. Ya sudah, kita tidak boleh saling ngobrol dengan teman itu. Diam. Ya. Jadi hormati sampai derajat ini loh. Kok di situ ada guru kita, seorang syekh. Kita itu posisinya sudah diam. Diam. Mendengarkan obrolan beliau dan menunggu beliau. Ya. Jadi sakata. Wala yabda'uhu bil kalam. Jadi kon menang. Ya. Hormatnya itu sampai derajat ngoten niku. Ya. Lan wangel to iki kan wis gak sesuai karo konsep dhewe lah. Konsep dhewe kan lek enek ya ngobrol sik gitu kan. Ngobrol sik karo kancane. Lek niki mboten. Lek tumut konsep Mbah Hasyim Asy'ari ya diam. Sebagai bentuk hormat. Ya. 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 Insyaallah. Bal yusallimu balik uluk salam sapa muta'allim wa yakhrujulan metu sapa muta'allim syari'an hale cepet illa ayyamurahu kecuali yen to perintah ing muta'allim sapa asy-syaikh Syabil Muksi kelawan meneng. Ya. Dan di situ ketika ada tamu yang lain ya misalkan kita sowan terus gurune niku menawa wonten tamu lintu ya sudah kita minta izin untuk pulang. Ya. Kecuali beliau menyuruh kita tetap untuk diam di situ. Ya. Tuh. Wa idza makasalan ari kalane meneng sapa muta'allim fala yutilu mongko aja ndawakaken sapa muta'allim illa ayyamurahu kecuali yen to perintah sapa syekh ing muta'allim bidzalika kelawan mengkono-mengkono fala yutilu. Lek treso wonten guru ya ora usah suwi-suwi. Ya, ora usah suwi-suwi. Jadi ya sekedarnya sing penting ya niat silaturahim minta apa ketika beliau mengajarkan sebuah ilmu ya ketika di situ sudah selesai beliau sudah diam ya sudah mohon pamit ya. Jadi fala yutilu kecuali di situ memang aja mulai ya itu ya kita diam di situ mendengarkan nasihat dari beliau ya. Wa idza hadara lan ari kalane hadir sapa muta'allim maka ana syekhi ing panggonane syekh falam yajidhu mangko ora nemu sapa muta'allim ing maka ana syekhi jalisan hale wong kang lungguh ing tadzarahu mangko ngenteni sapa muta'allim ing syekh kaila yufawita supaya ora ngepotaken sapa muta'allim ala nafsi ing atase awak dhewe ne muta'allim darsahu ing pelajarane muta'allim. Jadi ketika kita hadir di tempatnya seorang guru nggih badhe ngaos dan tidak menemukan tempat duduk ya sudah ditunggu saja
Jadi misalkan wah tempatnya kok wis kebek, bukan malah pulang tapi kita menunggu di situ. Ya. Wala yatrukolan ojo ndodok sapa muta'alim alaihi ing atase syekh liyakhruja drapun metu sapa syekh ilaihi maring muta'alim. Ya. Jadi tidak usah memaksa, ya enggak usah maksa. Ya wis, sing penting saged ngaji bareng kali syekh. Wa ing kana lan lamun ana sapa syekh iku iman wong kang turu, ya wong kang sare. Sabara mongko sabar sapa muta'alim hatta yastaiqidho sehingga tangi atau wungu sapa syekh. Ketika beliau sedang istirahat tidur ya sudah ditunggu. Ya, tidak usah dipaksa untuk dibangunkan. Ya, itu bagian dari adab. Au yang shorifa atau bubaran sapa muta'alim sumaya udunu limbali sapa muta'alim, atau kalau memang lama ditunggu belum bangun-bangun ya wangsul riyin, tetapi apa nanti kembali lagi. Nah, itu adab juga. Wasabru tawi sabar iku khairun luwih bagus lahu keduwene muta'alim, tetapi pilihannya adalah sabar menunggu itu lebih baik daripada pulang habis itu datang lagi. Jadi ditunggu saja. Kok misalkan jadwalnya ngaji, ternyata syekhnya tidak datang, belum datang, ya ditunggu. Ya ditunggu sampai benar-benar beliau niku hadir. Ya. Wala yakhtari'u lan ora ndadekaken sapa muta'alim alaihi ing atase syekh waktan ing wektu khoson kang tertentu bihi kelawan muta'alim. Duna ghairi dudu sakliyane muta'alim. Wa ing kana lan lamun ana sapa muta'alim iku wa ing kana lan senajan ana sapa muta'alim iku raisan kepala. Ya. Niki menarik nih. Niki sesuai dengan fakta nih, ya. Jadi wala yakhtari'u alaihi waqtan khosson bi duna ghairihi wa in kana raisan. Nanti lek itu teori niki, ya. Memanggil seorang guru ke rumah itu adabnya kurang. Jadi kan cara saya nganu lah. Apa? Kursusan tapi diceluk ning omahe. Lah iki lek menurut teori niki tidak tepat ini. Jadi ya guru privat ya. Karena apa? Kalau ikut adab ini nah, itu harus seorang murid yang datang ke guru ya. Jadi kita tidak boleh Yai kula sagete ngawase mantun maghrib jenengan kudu saged. Ini tidak sesuai dengan teori niki berarti. Jadi wala yakhtari'u alaihi waqtan khosson. Bahkan wa in kana raisan, coba. Masih awakmu memimpin negara, kepala desa, bupati, tetap gak entuk kudu melok aturane guru. Gak entuk murid gawe aturan dhewe, ya. Coba sampai atus ngoten niku lho, adab ini. Ya. Jadi tidak boleh karena ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Dan itu pernah terjadi kan zaman-zamannya Imam Madzhab. Lek mboten salah zamannya Imam Malik napa Imam Ahmad bin Hambal. Beliau disuruh datang ngaji teng cara ning kene ning istana negara lah. Gak gelem beliau. Ilmu itu didatangi bukan mendatangi. Lek pengen ngaji ya moro ngene aku. Ya. Coba sampai seperti itu loh adabnya ya. Roisan, walaupun di situ seorang kepala, pemimpin, au kabiron atau wong gede, wong sugih lah cara sakniki, ya. Ya, karena apa niki? 5 krana perkara fihi kang iku ing dalem wala yakhtari uniku minat tarafu utawi ngeluhuri, ya. Karena berarti apa? Lek kasusnya seperti itu kan padha karo berarti kan dhek luwih mulya kan? Orang sing ngundang kan berarti luwih mulya, ya. Ya, minat tarofu, jadi berarti posisinya itu di atas gurunya muridnya, ya. Seakan-akan kan gitu. Walhamkulan bodoni ala syekh yang atas syekh, wat tolabatilan para murid, ya, ya berarti laki-laki niki khusus kan gitu, ya. Jadi kita yang datang kepada beliau, mengaji kepada beliau, bukan beliau yang mendatangi kita, ya. Jadi kudu awake dhewe sing sowan. Ya khusus, laki-laki khusus nih. Iki lek di antem ning umum ya bubar tatanan. Tatanan ora ono pengajian.
Ya. Berarti ini khusus nih. Berarti syekh, kategori syekhnya khusus, muridnya juga khusus. Dan ya untuk pepilingnya dewi, ya pepiling damel kula khususnya. Fa in bada'ahu mongko lamun ngawiti ing muta'alim sapa asy-syekh syekh. Biwaktin kelawan waktu muayyanin kang den tertentuaken. Au khosin utawa tertentu li uzrin krana uzur. Iken kang ngalang-alangi lahu maring muta'alim. Anil huduri saking hadir ma'al jamaati sartane jamaah. Auli maslahatin utawa krana maslahah ro'aha kang ningali ing maslahah sapa syekh syekh fala ba'sa mengko ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan waktin muayyanin au khosin, kecuali memang yang minta itu guru, ya seorang syekh yang minta, oh ngajine dipindah malam niki, oh ngajine pindah jam sakmene, ya kita harus taat ya. Jadi wis pokoke ngono lah. Napa nggih? Ya cara diibaratne niku kita itu memposisikan di hadapan beliau itu kal mayit wis, kayak mayit wis. Wis pokok jenengan walik ngalor ngidul, mlumah turus terserah jenengan. Sing penting napa? Ikut konsep awal kemarin. Sing penting kula angsal ridhone jenengan. Sudah itu aja. Harapane ya angsal ilmu sing manfaat barokah niku. Abot nggih, ya. Abot. Ki pepiling kangge kita melkulo dan melawai dewi. Wah, berarti selama ini ada PWDW ini cara melok, cara di damel kita Mbak Hasyim Asy'ari ada PWDW ini ujungnya kukuwe rong enek. Ada PWDW teng gurune dewi ini. Wah, berarti saya wani tenan dewi ini. Ya. Masyaallah. Asaminu tawi adab kang nomor 8, adab yang nomor 8. Iku ayyajlisa yen to lungguh sapa muta'allim ama masyekhi ing dalem ngarepe syekh bil adabi kelawan tata krama. Jadi ketika kita duduk ya, ketika kita duduk di hadapan beliau itu ya memiliki adab lah ya. Duweni adab ya. Jadi gak karepe dhewe ya, gak karo turon-turon nggih. Pokoke piye amriye pantes lah tengajenge beliau niku. Ka ayyaswa kaya yen to lungguh sapa muta'allim ala rukbatayhi ing atase dengkul lorone muta'allim ya. Yes lingguh sila lah, lingguh sila tengajenge seorang guru nggih. Au yajlisa utawa lungguh sapa muta'allim kata syahudi kaya wong kang tasyahud nggih. Atau di situ lek mboten sila nggih kaya tasyahud nggih, kaya tasyahud akhir niku ya. Nah, itu bagian dari adab. Ghaira annahu sak liyane sak temene muta'allim iku la yadau ora nyelehaken sapa muta'allim yadaihi ing tangan lorone muta'allim ala fakhdaihi ing atase pupu lorone muta'allim ya. Oh berarti ka'ayyaswa niku senes sila nggih. Duduk gini loh. Jadi duduk gini ya. Nanti ka'ayyaswa niku gini. Ya, napa niku istilahnya yes, duduk lah. Au yajlisa utawa lungguh sa muta'allim mutarabian halis sila. Lah baru niki sila. Jadi pilihane duduk niku. Lah duduk pertama ini kan yang mencontohkan niku kados Sayyidina Jibril. Ya, ketika di situ duduk di hadapan Kanjeng Nabi. Jadi Sayyidina Jibril duduk di hadapan Kanjeng Nabi itu duduknya seperti ini. Ya, kayak tasyahud awal tapi mboten tasyahud awal ya ginilah ya. Nah, jadi gini bener-bener fokus di hadapan seorang guru ini benar-benar fokus. Lek mboten ngonten nggih tasyahud, lek mboten ngonten nggih sila ya. Nah, itu bagian dari adab juga. Jadi lingguwe mohon harus diperhatikan mboten karepe dhewe. Nah, ini masuk adab ke-8. Au yajlisa mutarabbian alisila bitawadu'in kelawan tawadu wa huzdu'in lan andab asor. Jadi dengan penuh tawadu, dengan penuh khudu'. Khudu' itu kan berarti ya benar-benar hadir secara keseluruhan. Wa sukunin lan anteng wa khusyu'in lan khusyuk.
Wa ayyal tafitalan ora tolah-toleh sapa. Lan yen to ora tolah-toleh sapa muta'alim bila daruratin kelawan tanpa darurat. Dan di situ benar-benar fokusnya itu ya ke guru kita, ya. Jadi mboten wis gak tolah-toleh kanan kiri wis. Jadi benar-benar fokus menghadirkan secara keseluruhan. Kamilan tadi wis. Jadi benar-benar kamil. Ya. Bal yukbilu balik madhep sapa muta'alim bi kulliyatihi kelawan sekabehane muta'alim alaihi ngatasé syekh. Musgian hale nengklengaken lahu maring syekh nadhiron hale ningali ilahi maring syekh muta'akkilan tur angen-angen liqaulihi maring dawuh-dawuhe syekh bihaitsu la yuhwiju hale ora kelawan sekirane ora mbutuhaken sapa muta'alim ing syekh ila i'adatil kalami maring baleni dawuh marratan kelawan ambalan saniyatan kang nomor loro. Jadi jangan sampai kita itu meminta beliau untuk mengulangi ucapannya. Jadi kan sejak awal kan sudah hadir secara jasad niku hadir, penglihatan tuh hanya menghadap beliau, wis gak toleh kanan kiri. Terus hatinya dihadirkan juga. Jadi benar-benar fokus 100% siap menerima ilmu yang beliau sampaikan. Ya. Jadi la yuhwijuhu ila i'adatil kalam marratan saniyatan. Ojo sampai gurune awake dhewe niku sampai mengulang ucapannya 2 kali. Coba. Sampai kados ngoten niku. Insyaallah. Ya iki adab ini ya. Wala yang zurolan ora ningali sapa muta'alim ila yaminihi maring arah tengene muta'alim. Coba. Noleh nengen lho ra entuk. Au yasarihi utawa kiwane muta'alim. Tolah-toleh kanan kiri niku mboten angsal. Sampai kados wonten niku lho adabe. Masya Allah, jan. Jadi adab niku angel tibake. Ya. Au fauqahu utawa ndure muta'alim, coba menghadap ke atas enggak boleh, kanan kiri. Jadi urusannya niku lagi-lagi bukan masalah bisa atau tidak bisa. Jadi ini sebuah rahasia bagaimana kita mendapatkan ilmu yang manfaat barokah. Iki loh carane. Cara berarti kan ngoten biasa masalah itu sedang menunjukkan ke kita. Dan ternyata gak gampang tiba. Ngoten gampang. Iki sik adabe murid ning guru sik ane iki. Ya. Lighairi hajatin rono tanpa kebutuhan wala siyaman apa maneh inda bahsi ing dalem nalikane bahase syekh. Apalagi ketika seorang guru sedang menjelaskan, wis tidak boleh. Jadi harus benar-benar hadir zahiran wa batina ya. Wala yattariba wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.